Bismillahirrahmanirrahim. Halaman kali 100. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi iki iku hadis Allah biru kang kaping 4 wal isruna lan 20 fatikun. Anas bin Malik saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ani Nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu satune kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi ida kana takalane ono utawa tinemu apa yaumul kiamat dina kiamat nada monggo undang-undang sapa munadzin wong kang undang-undang aina mulaun wa aina mukhlisun aina iku ana ing ngendi al mulauna utawi wong kang padha riya wa aina lan iku ana ngendi al mukhlisuna utawi wong kang padha ikhlas kabeh kumu ngadeka sira kabeh wahatu lan nggawa mrene sira kabeh a'malakum ing pira-pira ngamal ira kabeh wa khudu lan ngalapo sira kabeh ujurakum ing pira-pira ganjaran ira utawa piwales ira kabeh min sayyidikum saking bendoro ira kabeh. Qala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi alaihi salam la nasiba ora ana bagian iku maujud lil muraina kedue wong kang padha riya min a'mali kali tetep saking pira-pira ngamal murain syai'an ing apa-apa ing suwiji-wiji illa kasratan angin ing nelongso wanada illa kasratun angin nelongso wanada matun lan ketun wasyaqawatun lan cilaka benjing menawi sampun dumados dinten kiamat terus menungso niku sami sowan madhep wonten ngarsanipun Allah napa niku kumpalan al-mahsyar niku Gus wonten malaikat sing tugase undang-undang. Ana ngendi wong sing padha riya lan endi wong-wong sing padha ikhlas. Saiki wis titimangsane awakmu nuntut ning gone apa sing wis mbok lakoni. Sing ikhlas nuntute dhateng Gusti Allah taala sedangkan sing riya niku nuntute dhateng sing diriyai boten berhak nuntut dhateng Allah. Wilanipun kagem tiyang ingkang riya bijing boten wonten bagian ngamal saking ngarsanipun Gusti Allah kejabi namung nelongso getun lan akhiripun nggih cilaka. Sumakola monggo kari-kari dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bena adam hi ana adam al ikhlaso netepono sira ing ikhlas wa qala lan dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna akhwafa ma akhafu ala ummati inna akhwafa ma setuhune luwih nguwatirakene barang akhafu kang nguwatirake sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun iku asyirku syirik al asgharu kang cilik. Qalu matul para sahabat ya Rasulullah wa ma syirkul asghar wa ma iku menapa asyirkul asgharu utawi syirik ingkang cilik. Qala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ariya'u sing dimaksud syirik asghar syirik cilik yaiku riya. Yaqulu dawuh sapa Allah taala lahum malam murain wong sing padha riya utawa marang umat secara umum yauman yujazi ing dalem dinane males sapa Allah al-ibadah ing pira-pira kaum wa bi'amalihim lawan pira-pira ngamale ibad idhabu lunga sira kabeh
budal sira kabeh ilal ladina marang wong akeh kuntum kang ana sira kabeh iku tulauna ningalake sira kabeh lahum marang aladina hal tajiduna ana nemu sira kabeh fihi ing dalem aladina khairan ing kebagusan utawa bagus salah setunggalipun dinten Kanjeng Nabi niku nawas dawuh datang para sahabat sak temene ora ana perkara sing paling ngumatirno aku kejaba mung syirik asghar syirik tapi cilik nyekutokne Gusti Allah Ta'ala tapi ning ora ketok ketoke secara lahiriah niku yo ibadahe dhateng Gusti Allah Ta'ala. Nanging secara hakiki wonten ing atine wonten niatan-niatan yang keluar saka jalur sing samestine. Niku enek krana selain Allah, krana pangalembono, krana ben munda sugih ben gampang anggone nyambut gawe dihubung-hubungno ngoten niku syirik asghar niku sing paling dikhawatirno Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang si pelaku piyambak niku mboten kraos nek teng amale niku wonten kesyirikan. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah Ta'ala dawuh yauma yujazil ibad elingo ana ing dina ing kono Gusti Allah Ta'ala males marang para kawulane males kabeh amal-amale. Lho ibad niku yo memang orang yang menempatkan diri sebagai kaulane Gusti Allah Ta'ala. Artinya dia secara total menyerahkan diri datang Gusti Allah Ta'ala itu disebut ibad utawa abid kawula. Lah kanggone wong sing riya niku wonten dawuh piyambak idhabu ilal ladina kuntum tu'auna lahum. Kowe ora nang nggonku wong sing riya kowe lah njaluk piwales njaluk imbalan sangka amal ora nang aku tapi ning gone wong sing mbok riyai dhisik jajal rono kowe nemu kok gak piwalese ngamalmu mau. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadis utawi iki iku hadis al-khamisu kang kaping 25 lan 30 An Abdi Somad bin Al-Hasan saking Imam Abdi Somad bin Hasan qala dawu sapa Abdi Somad bin Hasan kuntu ana sapa ingsun iku inda Sufyan Ats-Tsauri ana ing sandinge Imam Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu asma'u ngrungu sapa ingsun minhu saking Sufyan Ats-Tsauri al-hadis ing hadis. Fakuntu mongko ana sapa ingsun iku fil masjid ing dalem masjid yauman ing dalem siji dina. Fasolaitu mongko salat sapa ingsun al maghrib ing salat maghrib ma'ahu ing dalem sartane Sufyan Ats-Tsauri. Pada kala mongko mlebu sapa Sufyan Ats-Tsauri al-baita ing omah sumakharaja mongko kari-kari metu sapa Sufyan Ats-Tsauri ilaya marang ingsun. Wa biyadihi lan iku tetep ing dalem astane Sufyan Ats-Tsauri ragibun utawi nggawa roti wa alaihi lan iku tetep ing ngatasé astane Sufyan Ats-Tsauri zabibun utawi ana anggur biqat dikafin kelawan kira-kira sak epek sak cawuk utawa sak gegem bakalan tumangka jarah sapa ingsun monggo jarah sapa ingsun to ganggu khalwatahu ing khalwate Sufyan Ats-Tsauri. Fakul monggo matur sapa ingsun rahimakallah rahimaka muga-muga mengasihi panjenengan sapa Allah Gusti Allah Ta'ala
lawim basatta lamun jembar-jembaran panjenengan utawa lamun paring kajembaran kesempatan panjenengan ilan nasi marang menungso bayatika mongko teko ing panjenengan sapa asyarifu wong kang mulya wal wadi ulan wong kang asor wal ghani ulan wong kang sugih wal fakir ulan wong kang fakir. Akhire fayastami'una mongko padha ngrungokake sapa wong mau kabeh mingga saking panjenengan al hadis ing hadis waya milu lan padha nggawa kabeh mau angga saking panjenengan al hadis ing hadis. Pakola mongko dawuh limarang ingsun sapa Sufyan As-Tsauri ayu rajuli indaka maksud ayu rajuli utawi endine wong lanang indakang kang tetep ing dalem sanding ira iku mangsurun kang aran mangsur. Kala dawuh sapa rawi sing riwayatake hadis kultu matur sapa ingsun imamun siqatun ma'munun imamun utawi mangsur iku imam pemimpin Islam siqatun kang pinercaya sing iso dipercaya ma'munun tur den sentosaake artinya aman dari kesalahan, aman dari kedustaan. Qala dawuh sapa rawi Abdul Somad mau fa ayu rajuli indaka Ibrahim an-Nakhai fa ayu rajuli mongko utawi andine wong lanang indaka kang tetep ana ing sanding ira iku Ibrahim kang aran Ibrahim an-Nakhai. Qala dawuh sapa rawi Abdul Somad kultu matur sapa ingsun imamun min a'immatil muslimin imamun utawi Ibrahim an-Nakhai punika imam min a'immatil muslimin kang tetep setengah saking pira-pira imame wong-wong Islam. Qala dawuh sapa rawi fa ayyu rajuli qala dawuh sapa Sufyan As-Tsauri boten rawi fa ayyu rajuli mongko utawi endine wong lanang indaka kang tetep ana ing sanding ira iku Alqamatu aran Alqamah wa Abdullah lan Abdullah bin Mas'ud. Qala matur sapa rawi Abdul Somad kultu matur sapa ingsun qala dawuh sapa rawi kultu matur sapa ingsun min afadili ashabi Rasulillah utawi Abdullah bin Mas'ud iku tetep setengah saking utama-utamane pira-pira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Sufyan As-Tsauri Qala dawuh sapa Sufyan As-Tsauri hadasana nyritani ing ingsun sapa Mansur an Ibrahim saking Ibrahim an Alqamah saking Alqamah an Abdullah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud. Qala dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah sadune Gusti Allah taala iku lamma khalaqa kakalane gawe nalikane nitahake sapa Allah jannati adnin ing pira-pira swarga adn da'a mongko nimbali sapa Allah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam. Faqala mongko dawuh sapa Allah lahu marang Jibril intolik lunga sirah budara sirah Jibril fandur mongko ningalono sira ilama marang barang kulika kang wis digawe apa mali ibadi krana pira-pira kawula ingsun wa auliya ilang pira-pira kekasih ingsun. Qala dawuh sapa rawi sing diwakake hadis pada mongko budalan sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam yatufu kalim mubeng utawa tawaf sapa Jibril fitil kajinane ing dalem mengkono pira-pira swarga fasrokat mengkono limar ilaihi marang Jibril sapa jariyatun bocah wadon min khuril aini kang tetep setengah saking pira-pira widodari mimba ditilkal kusuri saking setanging mengkono pira-pira omah panggung. Patabas sama semongko nuli mesem
sapa jariyah widodari mau ila marang malaikat Jibril alaihi salam. Fadha asmangko nuli padhang apa jannatu adnin pira-pira swarga adn min doi sanayaha saking arai padange untu ngarepe widodari. Fakharra mongko nuli jungkel sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam sajidan khalil wong kang sujud. Wadonna mongko nyono sapa Jibril annahu ing setuhune padang iku min nuri rabbil izzati saking nuri pangeran kang kagungan sifat izzah sifat mulya. Panadatu mongko undang-undang sapa jariyah ing Jibril ya aminallah wong kang dipercaya Allah malaikat sing dipercaya Gusti Allah taala irfa ngangkat sira saka ing sirah ira. Panadala mongko ningali sapa Jibril ilaiha marang jariyah kemarin didodari. Faqala mongko ngucap sapa Jibril subhanalladzi khalaqaki subhanalladzi maha suci dat khalaqaki kang wis ndadekake sapa dat ing sira. Faqalat mongko matur sapa jariyah sapa widodari mau ya minallah wong kang den percaya Allah. Atadri liman khuliqtu atadri ana to ngerti panjenengan liman kelanten sinten khuliqtu den dadekake kula. Kala dawuh sapa Jibril la boten ora ngerti. Kala ngucap sapa jariyah innallaha sadune Gusti Allah taala iku khalaqani gawe sapa Allah ing kula liman kedwene wong asara kang milih sapa man ridallah ing ridane Allah taala ngalah hawa nafsi ngalahake ing atase kesenengane nafsune man. Salah siji dinten panjenenganipun Abdus Somad bin Hasan niku pas pinuju pinarah wonten ing sakselae Imam Sufyan Ats-Tsauri. Teng niku Imam Sufyan Ats-Tsauri niku nyeritakno tentang hadis Kanjeng Nabi. Sehingga Abdus Somad iki mireng datang hadis ingkang dipun riwayataken kalian Sufyan Ats-Tsauri. Fakuntu fil masjid yauman. Terus manten-manten panjenenganipun Abdul Somad niku salat wonten ing masjid. Salah siji dinten salat ing masjid. Terus salat maghrib sareng-sareng kalian Sufyan Ats-Tsauri. Mantun jam maghrib Sufyan Ats-Tsauri niku mlebet dhateng daleme terus medal malih kalian ngasta roti lan anggur. Kira-kira ya sak cawuk utawa sak gegem. Lajeng Imam Sufyan Ats-Tsauri kan gak pada seneng omong, tidak seneng cerita macam-macam turun. Padahal itu Sufyan Ats-Tsauri itu wong alim pokoknya seneng khalwat, seneng nyepi, seneng menyendiri ngoten. Akhirnya pun Abdul Somad niki matur nuwun sewu yai. Jadi upami pentingan niku purun gelar pengajian yang akhiripun sami sowan datang panjenengan duka sing mulya, duka sing asor, sing miskin, sing sugih sedaya sowan terus mirengaken hadis utawi omongan panjenengan. Terus akhiripun wong mau ngerti dawuh-dawuh panjenengan lajeng dipun asta digawa disebarne nggone tiyang-tiyang sanes lak tentu lagi sae. Iku Abdul Somad datang Sufyan Ats-Tsauri. Lajeng Imam Sufyan Ats-Tsauri niku dawuh, Abdul Somad, sampean kenal jenenge Mansur? Imam Mansur terus matur, nggih, kula tepak. Mansur niku imamun siqatun ma'munun.
pemimpin yang Islam ingkang saged dipercaya tur napa sing dipun ngendikakno niku aman. Artinya aman dari kedustaan, dari kebohongan. Terus awakmu kenal jenenge Ibrahim An-Nakhai. Nggih, kula nggih tepang. Ibrahim An-Nakhai menika pimpinan yang Islam. Termasuk pimpinan pun yang Islam. Terus kowe apa ya kenal jenenge Al-Qammah. Terus Abdullah bin Mas'ud nggih kula ditepang. Al-Qammah Abdullah bin Mas'ud Pak. Piyambakipun menika termasuk utama-utamane sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki ngene ya. Aku iki tau diceritani Imam Mansur. Imam Mansur sangka Ibrahim sangka Al-Qammah sangka Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud langsung saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gusti Kanjeng Nabi dawuh ngene, saktemene Gusti Allah taala kuwi nalikane ndadekake swarga. Terus Gusti Allah lagi nimbali malaikat Jibril. Sawise Jibril marak sowan dhateng Gusti Allah lajeng didhawuhi intalik fangdu ila ma khuliqal ibadi wa ahyai. He Jibril, wis saiki budhalo deloken swarga sing wis tak gawe kanggo para kawulaku lan para kekasihku. Banjur malaikat Jibril budal wonten ing swarga ningali swarga niku. Terus mubeng-mubeng di malaikat Jibril ngubengi swarga niku. Langsung Pak Asrafat ilai jariyah min khulil ain. Nalika malaikat Jibril mau mubeng ana ing sakiwa tengene swarga dumadakan muncul bidodari saka panggunge swarga kono. Terus bidodari mau mesem ketok untune sithik. Mesem madhep Jibril mesem. Lah saking esemane bidodari mau niku muncul cahaya atau sinar cahaya pewadang cahaya sing pewadang saka untune bidodari. Saking padange cahaya mau banjur malaikat Jibril niku njungkel sujud. Mergo rumangsane cahaya sing muncul datang malaikat Jibril niku dikira cahayane Gusti Allah. Rumangsane ngoten. Jadi kadang sujud. Terus bidodari niku undang-undang untuk celatu ya aminallah irfa' rasaka. Makhluk sing dipercaya Gusti Allah angkaten sirahmu. Akhirnya malaikat Jibril ngangkat sirahe terus basa disawang tibake bidodari. Terus Jibril muni ngene subhanalladzi khalaqaki maha suci Allah sing wis nitahake awakmu. Banjur widodari matur ya aminallah makhluk sing dipercaya Gusti Allah. Apa sampean ngerti kanggo sapa aku iki digawe? Jibril matur utawa dawuh lah aku ora ngerti sampean iki digawe iki kanggo sapa ora ngerti. Terus bidodari niku matur mangertosa malaikat Jibril bilih Gusti Allah taala ndadosaken kula menika kagem tiyang-tiyang ingkang langkung mementingkan ridhanipun Gusti Allah ngalahno kepentingane dhewe.
sing iso ngalahno hawa nafsune krana mung nderek dumateng dawuh Allah. Iku celane widodari. Bismillahirrahmanirrahim. Wasuila lan den suwune pirsa sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an bina'il jannati saking bangunan swarga. Kaifa bina'uha? Kaifa iku kaya apa bina'uha utawi bangunan jannah? Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi labinatun utawi swarga iku bata min fiddatin saking sloka wala binatun lan bata min dahabin kang tetep saking emas wa miladuha utawi labure jannah iku almisku misik al-atfaru kang ibrat kang godhone iki gambrat iki kaya gandane iki saus mobar wa turabuha utawi lebune swarga iku azarfarun rupa zafaran wa khasbuha utawi kerikile jannah iku al-lu'lu'u inten wal yaqutu lan yakut jenis mutiara. Qala dawu sapa rawi sing riwayatake hadis ja'a teka sapa rajulun wong lanang min ahli kitab kang tetep saking ahli kitab ila nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa rajul ya Abul Qasim, he Abul Qasim. Abul Qasim bapak Qasim, mergo Kanjeng Nabi niku salah setunggalé putrane niku namung Qasim sehingga dipujuli Abul Qasim. He bapak Qasim. Bismillahirrahmanirrahim. Atas umum apa nyono sampean anna ahlal jannati ing setuhune ahli swarga iku yakuluna mangan sapa jannah wasrabuna lan ngombe sapa jannah. Qala dawu sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am ya mangan ya ngombe. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi walladzi nafsi biyadihi inna khadahum. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi napa inna khadahum la yuqtu wa tanadu Kanjeng Nabi walladzi kemindak nafsi kang utawi awak ingsun iku biyadi tetep ing dalem kekuasaane alladzi inna khadahum setuhune salah sijine ahlul jannah iku layuk to yakti diparingi sapa ahad quwwata mi'ati rajulin ing kekuwatane 100 wong lanang fil akli ing dalem mangan wa surbi lan ngombe wa jima'i lan jima' wa syahwati lan syahwat. Qala dawu sapa rawi alladzi yaqulu wasrabu yakunu lahu hajatun wal jannah thayyibah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa rawi alladzi utai wong yakulu kang mangan sapa alladzi wasrabu lan ngombe sapa alladzi iku yakunu ana iku lahu tetep kedue alladzi apa hajatun hajat wal jannatu utawi swarga iku thayyibatun bagus laisa ora ana iku fiha tetep ing dalem jannah apa adan kotoran. Qala dawu sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam yakunu ana apa hajatu ahadihim hajate salah sijine ahli jannah iku rosahan runtus nggih iku rosahan runtus ya fidu kang amber min jildi saking kulite ahad karo sakil miski kaya runtuse lenga misik runtus dedes. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa rawi utawa rajul sing sowan dhateng Kanjeng Nabi. Qala matur sapa rajul inna ala jannati satuhune ahli swarga iku mi'atun 120 lan 20 apane sofan sope. Samanuna utawi kang mulung-mulung iku sofan sawana utawi wong mulung utawi 80 apane sofan barise iku min ummati tetep saking umat ingsun
wa arbauna utawi kang 40 apane sofan barise iku min sa'iril umami saking sekerine pira-pira umat. Wakila lan didawaken inna tulakul sofin setuhune dawane saben-saben sof iku minal masyriki tetep saking masyrik jagat wetan ilal maghrib itu kemarin maghrib jagat kulon. Waktu kulis sofin utawi ambane saben-saben sof iku mislu ardid dunya ngumpamani ambane dunya. Alladhi yaqulu ashabu yakunu lahu hajjah wal jannah thayyibah laisa fiha adam. Yun sewu Kanjeng Nabi. Tiang dahar utawa nunjuk-nunjukkan mestine keranten wonten hajat, wonten kebutuhan. Lah sedangkan swarga niku kan thayyibah. Swarga niku panggenan ingkang sae. Laisa fiha adan, teng mriku kan boten wonten perkawis ingkang bebayani. Artinya sapopo wong ora mangan ora apa-apa. Terus lajeng Kanjeng Nabi dawuh, yakunu hajat abadim loskan. Hajate kok pengen marek ngilangi lesu utawa ngilangi ngelak lega. Wong ning swarga mangan ngombe kok krana lesu krana ngelak ora, nanging supaya iso ngetokake gondo sing wangi. Jadi ngetono cairan saka badane sing cairan mau wangi kaya dilemo misik. Kuwi hajate. Ora krana lesu ben wareg, ora krana ngelak ben seger. Lan telu sampeyan ngerteni sak temene penduduk swarga besok niku jumlahe 120 baris. Ada 120 baris. Sing 80 baris iki saka umat Kanjeng Nabi Muhammad. Iki umat terakhir niki terdiri dari 80 baris. Sedangkan sing 40 baris sisane niku saking sedaya umat mulai umat Nabi Adam sampai umat Kanjeng Nabi Isa alaihi wasallam. Dan panjangi barisan nek ditelik saka panjange niku mulai jagat etan sampai jagat kulon. Anggone niku seluruh bumi. Seluas bumi, seluas dunia niki merupakan ambane suara, ambane sok, ya ambane sok. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha sadri gusti Allah Ta'ala yaqulu dawu sapa Allah li ahli jannati marang ahli swarga, ya ahli jannati ahli swarga. Bayaquluna mangko padha matur sapa jannah labaika wa sa'daik. Nggih kula mireng, kula rampuh utawa kula hadir. Bayaqulu mangko dawuh sapa Allah Ta'ala, hal raditum ana ta ridho sira kabeh. Bayaquluna mangko padha matur sapa jannah wa malan nardo. Wa malan iku menapa lana tetep kedhe kula kok lanardo hale mboten ridho kula. Kenging napa Gusti kula kok mboten ridho? Bapak apa tanah hale teman-teman sampun maringi panjenengan ing kita sedaya maing perkawis lamnu lantukti niku titik loro. Lantukti ingkang boten maringi panjenengan ahad dan ing tiang setunggal min khalqika kang tetep saking makhluk panjenengan. Nek nukti niku maknane boten panjenengan tapi kula. Jadi lam tukti dan fi'il apa bermundulah dan tak. Bismillahirrahmanirrahim. Fayaqulu mangko dawuh sapa Allah Ta'ala, ana u'tikum afdhala min dzalika. Ana utawi panjenengane ingsun iku utiku maringi sapa ingsun ing sira kabeh afdhala ingkang luwih utama min dalika
katimbang mengkono-mengkono. Fayaquluna mongko padha matur sapa ahli jannah, ya Rabbi duh pangeran kula ayu syai'in afdalu min dzalik. Ayu syai'in utawi endine suwiji-wiji iku afdalu ingkang langkung utami min dzalika tinimbang saking perkawis ingkang sampun belingan paringaken menika. Qala dawuh sapa Allah taala, ukhilla lakum ridwani fala askhadhu ba'da abadan. Ukhilla nurunake sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh ridwani ing ridho ingsun fala askhadhu mongko ora bakal bendu sapa ingsun ba'da ing dalem sawise ridho abadan ing dalem selawase. Kanjeng Nabi dawuh bila Gusti Allah minggu bejeng badhe dangu datang penduduk swarga. Hei wong-wong sing manggon ana ing swarga, apa ya siramu kabeh wirita wis lega manggon ana ing kene. Terus padha jawab, kenging napa to Gusti kula kok boten ira? Wong panjenengan sampun maringi perkawis ingkang boten panjenengan paringaken dhateng makhluk sanesipun. Iku wujude swarga niku dan seluruh kenikmatanipun. Lajeng Gusti Allah Taala dawuh ngene, ana utikum afdhala min dzalika, hi kamulaku sak temene aku iki bakal maring marang sliramu kabeh perkara sing luwih utama tinimbang wujude swarga lan isen-isene. Lajeng sami matur, ya Rabbi asya'in afdhal min dzalik. Nyuwun sewu Gusti, menapa peparing panjenengan ingkang langkung utami malih dibanding swarga menika? Gusti Allah dawuh, ukhilla alaikum ridwani fala askhatu batu abadan. Sing luwih utama maneh peparingku marang sliramu kabeh yaiku aku paring karidan marang sliramu kabeh sing sakwise kuwi aku ora bakal bendu marang sliramu selawase. Niku merupakan kenikmatan anugerah sing terbesar. Sumangkola mongko kari-kari dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Yunadi undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang, ida dakhala kalane wis mlebu sapa ahlul jannati ahli swarga al jannata ing swarga, ana mongko wis mangsane lakum kedhe sira kabeh apa antuhim apa antahyau yen to urip sapa sira kabeh. Wala tamutu lan ora mati sira kabeh abada ing dalem salawase. Wa antasiku lan yen to waras yen to sehat sira kabeh. Wala tasqamu lan ora bakal lara sira kabeh abadan ing dalem salawase. Wa antasubu lan yen to terus enom sira kabeh. Wala tahrumu lan ora pikun ora tuwa sira kabeh abadan ing dalem salawase. Wa anta tan'amu lan yentong rasa nikmat sira kabeh wala tabasu lan ora susah sira kabeh abadan ing dalem selawase. Kanjeng Nabi dawuh, nalikane penduduk swarga niku diutus diperintah supaya mlebu ing swarga supaya kedudukan mlebu swarga. Wi enek swara ana lakum antahiyya wa kamu abadan, he penduduk swarga wis titimangsane awakmu urip ora bakal mati selawase. Wis titimangsane kowe sehat lan ora bakal lara selawase. Ya wis titimangsane kowe netepi sifat kemudaan lan ora bakal tuwa selawase. Lan wis ditimangsane kowe menikmati hasil usahamu lan kowe ora bakal susah selawase.
Wa dzalika mengkono dawuh iki dawuh sing kaitanipun kalian bahwa penduduk swarga iki tetap nom, tetap urip, tetap sehat. Iku qauluhu dawe Allah Ta'ala wa nudu an tilkumul jannatu lisumuha bima kuntum ta'malun wa nudu lan den undang sapa al jannah an sakemene kelakuan tilkumul jannatu utawi mengkono swarga iku lisumuha marisak den warisi iku urisumuha den warisi sira kabeh ing swarga bima sebab barang kuntum kang ana sira kabeh iku tak maluna padha nglakoni sira kabeh. Sumakala mongkol kari-kari dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Allah Ta'ala a'datu nyawisi sapa ingsun li ibadi marang pira-pira kawula ingsun as-sholihin kang saleh-saleh kabeh nyawisi maing barang la ainun kang ora ana mripat iku maujud ro'at kang weruh kang tau ningali apa ain wala udunun lan ora ana kuping iku maujud samiat kang tau krungu apa udun wala khatara lan ora ana krentek iku maujud ngalakol bibasaran ing atase atine menungso. Kanjeng Nabi dawuh tentang dawuhipun Gusti Allah Ta'ala bilih Gusti Allah Ta'ala dawuh ngeten aku nyawisi kawulaku sing saleh-saleh awujud barang sing rong tau ditingali mripat rong tau dirungu kuping lan belum pernah terbetik utawa tergambar ana ing atine menungso. Ya sama kebanyakan sampeyan iku gambarno swarga nikmate utawa barang-barang sing wujud ana ing swarga niku tidak akan pas. Mergo besok ning gone swarga iki sesuatu dimala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Jadi kenikmatan di swarga ini sesuatu yang belum pernah terlihat, belum pernah terdengar dan belum pernah tergambarkan wonten ing manahipun menungso. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra'u ma tasra kabeh Allah ing dawe Allah Ta'ala fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Fala ta'lamu mongko ora ngerti sapa nafsun awa-awaan ma ing barang ukhfiya kang disamarak ukhfiya kang disamarake apa ma mboten ingsun ukhfiya kang disamarake apa malah marang mukminin min qurrati ayunin bayane ademe pira-pira mripat jazaan khalidati piwalas bima kan sebab oleh ana sapa mukminin iku ya'maluna padha nglakoni sapa mukminin. Iqra'u Allah kula panjenengan sami dipun dawuh supados maca ayatipun Gusti Allah Ta'ala yaiku wujude fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati. Wong benjing niku ora ngerti apa sing disamarno artinya perasaan yang dirasakan ning nggone swarga benjing niku dhek iki ora ngerti. Iya. Ngrasakno kenyamanan urip ning nggone swarga kono tapi dia tidak bisa menjelaskan. Saking nikmate dia tidak bisa menjelaskan tentang kenikmatane wong manggon ana ing swarga ngono. Fala ta'lamu nafsum